Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bunda. Entah ibrat. Sarapan ya. Jalan-jalan kok. Ora juga ya wes kok. Iki jomblo lho Rara. Anak sarapan. Jeneng dua. Niki nggih pinggir sawah. Cewek. 3 wulan. Banyak mawon. Wis ngomong ngene. Biar ana ya rene. Entek kari koretan, koretan. Sambel setunggal. Soalnya cuacanya panas, iki wis luwih jam 7 ya. Oh, ini suasanane ning ngene iki. Persawahan sarapan pagi 15. sarapan pagi di persawahan, ada kolam juga ya. Ya Allah Gusti, ini kan ono. Kayak sarapan loh. Sarapan. Perdana habis lebaran makan bareng di tengah sawah. Padahal iki kayak nani ora kuru-kuru perasaan. Celep wae ngono. Ora apa-apa, sementing sehat. Madang. Sarapan pagi. Sawah. Wala sekarang wis Jadinya sakno. lah ya wis golek sithik wis. Ini nama apa? Mbak Kris Mbak Kris. Nasi pecel, urap, mie, peyek. Ora wis apa? Iki urap. Apa? Oh, serondeng. Air putih. Wong desa ra ros urap ora ros rondeng. Sampun ya bismillah madang. Kono ngene enggak, maaf. Sini Dek. Banting apa? Wis dari mami dan rasane. Kayak ya. Heeh. Kak ngono. Anak tomatnya piye? Ya anak bayar punya mangan ngene iki pawakane. Nggih. Ora asine tapi di sini. Monjuk, Bang. Ada betul gak kata enak ya. Ora cek bedo cek kupat. Iya totene yo gak asin. Mari aku lagi asin. Yo Bang. Ning gone dadi di. Kowe iki senengane potong-potong kok nanti tutuk karo Yani lho. Rasane ben tak pingini Dek, tak kameri Dek. Aja. Tak pikir rono awan. Ndak apaan libur menyok. Apa nak? Pagi libur. Besok libur. Ya ora apa-apa lah, ya karo salaman. Ini kok gendeng. Makan tasik maju sithik. Walah, mayanyok. Ini lho. Ya sini kok lho. Ya Bu Yani ya. Oh. Ada sisi lho. Awan Ini kita beri itu. Nanam tuh sisi aku kita nanam. Ambil oleh nandur kira wes ana isinya. Sisi ya boleh wes pakai dia betul. Ya nek 6 kan gampang ya bisa tahunan kan Gak gampang banyak. kan. Kira ana isinya. Cek tuh dibuat. Dek sampean dek ning guriku tak. Kayak bokong ku piye?
Gak pacar sing dodol malah ya jadi. Persawahan. Hotel bintang 7. Pesanannya itu tadi yang dia segini. Lah, cari ki rambutnya yang segini. Susah ki nyari orang rambutnya segini. Di tanah jalan-jalan. Sama kemeringet dhewe. Lebaran pertama itu Kali itu jalan-jalan. Paling menang yang Rembang. Rembang ibu ini di Poro. Awalan. Ya Buyan ini ning ndi adek gak mudik iki? Masjidku sesuk tanggal 3 aku mudik. Oh, tanggal 3. Tanggal 3. Mudik ini di ning Bogor. Oh, malah pengen Bogor aku kon njaluk talus Bogor. Kayak kadoan kok. Aku ketipu Nggih. Malah gua to. tetap nom. Oh, ngoten. Kontan. Nggih. Assalamualaikum. Sudah pas lekor ya? Lunga ya kayak apa iki pas yo. Sayangan bawang. Karo anu. Karo. Oh, kabeh kan. Walah. Numpak apa iki? Numpak mobil apa kereta apa? Oh, kereta. Enggak. Kan sanggup wis akeh bu kretone. Bomben lah. Ya. Iya. Mbah pinten Cijine piro? Oh, sing 30. iki amen. Lah saiki gak duwe. Iki Bu. Ya karek ngitung ini. Ora apa-apa. Tahun pisan rong karuan. Mantu yo wae ya disanggup ya. Soal cara Tak tekokno lonteng tak kelakno ora. Tunggal tok. Tunggal tok. ya berarti kok ki mantu ya berarti kok ngomong cucu ngono lah. Mboten cakep lho. Mboten niki riyen nate. Bulan. Wis bar niku wis gak tau. Temen siapa ini? Apa ibu tengah? Gak tahu gak kenalan nih. Iki adik apa? Lho, Mak, lho, Mbak. Oh, Mbak. Gak apa-apa, jalan-jalan. Sekali-sekali. Ya kayak pisan iki aku mah. Saya sekali-kali. Dan makan sana tiba Pak Bu, kok nak ora kono? Ya Pak aku tak berdiri ae ngono ya sing kok. Aku cilik kon rumah dhewe. Umumnya kan saiki penak Bu. Daripada nek biyen. Dan Apa ning kursi ngono. Dah bebae, kowe nenek. Anak Jati. Wah. Anak Jati. Pira nek Jati? Telu. Sini cilik. Mbak sing enggak. Kok kenalan sopo aku. Memang dirasani ketok antrine akeh. Iku wis nganu ngono. Ayo disoi. Nyelene wong akeh wong balen. Wong balen ana man, Mak.
Oke, ini bersama teman-teman yang lagi cari sarapan, ngelemokno awak buat poso. Jadi yo, golek kebahagiaan. Ya muga-muga kalian semuanya ya diberi sehat, panjang umur, sehat badannya, sehat rezekine, sehat usahane, sehat melakune, ya sehat sak apa-apane, mesti-mesti baik-baik aja nggih Bu nggih. Wis paringono berkah barokah. Gunario matur suwun sanget. Sama-sama. Kita lumayan kembaran ini. Si merah-merah hati, merah-merah bendera. Soalnya dari kemarin itu belum apa ya, 1 bulan, mungkin 1 bulan ya kita nggak kembaran. 1 bulan full ya untuk kembaran. Ya, kita kembaran. Nanti kita pakai pink-pink ya. Pertama sapi kan Kita jalan kemana nanti pakainya pink. Oke, thank you, makasih sahabat semuanya.